neng di toto maning wis kadung sun cawis cawisi sun joko langsung rumyadi yo mriko sing bisa kekyanti wes waya kyanti musim tandurane son dewek dong waya panen dipetik wong liya ngomong jalu ke maning wis kadung sun cawis cawisi sun joko langsung rumyati yo mriko sing bisa kekyanti dipetik wong liya ngomong jaluke para sundiani son turuti wes waya kyan di musim tanturya dipetik wong liya ngomong jaluke parang sundiani son turuti kuatno isun kuatno nglakoni urip kaya ketiki saben dina diloro ati kaya dudu lagi lan rapi isun lang riko ake cobane mula wong tuwek bener omonge kula Jawa rasane peru kuto ciloko ake sewu
om tulus welase tibane ngapusi sampe wong tuwe pesene sing son anggepi nyatane bener saiki ngobong api. Kuatno isun kuatno lakoni urip kaya ketiki saben dina piloro ati kaya tuku lagi lan rapi isun lan riko ake cobane mula wong tuwek bener omonge kulo Jawa rasane peru kuto Ciloko ake sewu. Thank you.
Cak Imam. Kata-katanya mbok. Iki ati ya. Emane tak esgenane pangeran. Monggo nek genane pabrik melbu bengkel tok, plekenik. Wes koncar kancir ison riko larani uko riko kiawe memengang embo awo ison koma kewelas sing tau piso lalek noriko cokari di sio-sio ya cak yo. Tuas getun, getun, tun, tun. Wis kancar kancir isun riko I'm
sing nyesek nang dada. Iki wujude rasa rasa perih, perih seneng semendiale ati nisun dunia wang riko. Rasa iman iman noreng dodo kepingin nisun rumyati no. Ikut terima
ojo tiba diakno isen ambi wang lio mergo isen sing sempurna ojo tiba diakno welas ase isen ambi gemar lape donya Kamu
Wong liya hang duweni
omong iso ato katok walas riko sing kekiryangan ison riko angan omong iso ato katok daman riko maneng wes kau ati niso siarerarera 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 kadung wis dibuyang ojo dibubuti kenang no leleran nong lata dong we sing ti arepi ojo di lelesi tuyas ngotori ringati apuo sing pengen kalo isun tempo ngepresetik walase ati kari sing riko reka yo sing riko kiapi isin sonono rekyane omong iso nato katok walas rika sing kekiryangan ison rika angan omong iso Niso Mas Mufli, kenapa kamu gak bawa aduk-aduk lagi? Karena kalau sudah dibuang itu kenapa harus kembali? Gitu ya. Syarirarera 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 apu sing pengen kalau disun tempo ngepresetik walase ati kari sing riko reka yo sing riko kiapi sing sonono rekyane omong ison ato katok walas riko sing kekiryangan ison riko Tinison omong ison ato katok walas rika sing kekiryangan ison rika angan omong ison ato katok jaman rika maneng ati nison we
Ojo katikan ditakoni, ojo katikan diukuri, sepiro gede wala senong riko, singkiro pisok dipiandeng no. Mestine ison hang diampingi, mestine ison hang dueni, keliru panggon kesiluran welas, nyesek rasane ati. Demi kembang biang tinggo kendolan, hang ison sayang teko ngelian, kembang melati tinggo mamangan, dilarati ison tengisan. Mestine ison hang diampingi, mestine ison hang dueni, keliru panggon kesiluran welas, nyesek rasane ati. Sayang teko ngeliat kembang melati tinggo mamangan, dilarati ison tengisan. Demi kemambang tinggo gendong, sayang teko ngeliat kembang melati tinggo mamangan, dilarati ison tengisan, dilarati baru saja mencintai, sudah terpatahkan hati. Yuh alah, heleh ambiar. Son pelok riko reng ati pungkasane sing milu duwe, wes kadung ison kesilep nong welasi, sing kuoso mentas nyang loro. Kepeles rasa sing isang
rong nyanding pujane ati. Sakit itu loro nemen ta Pol loro nemen oh iyo sane sing milunduwe wes kadung ison kesilap nong welasi sing kuoso mentas yang loro Armila. Ada Mas Mufli.